sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratap di buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku alami, entah sampai kapan hidup begini. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratap di buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku alami, entah sampai kapan hidup begini. Mas Heri, nggak mang cekel mike nih lho. Aku kangen lagumu Prambanan nih lho. Wis suwe randono ya Mas. Sabok saya sing keri kira atau ning Prambanan ya. Engkono tak anake. Nggih. Sinambi nyerantos menika penyanyinipun padha keblasuk. Ngemep tapi tekan kene mboten entuk sinyal nuwun sewu. Dadi paripaksa keblasuk sithik.
Kula wae mau kebablasan tekan ngisor ngriko dadi kenapa lho. Matur nuwun Mas Nanang. Sesuk nek le pentas jam 12 ki ngabari 12:30 nggih. Jadi men grubyukan. Wong setengah jam 12 mangkat kok setengah 12 lagi diomongi niku ra ya. Sujune kula wis mulih ngarit dadine sowan mriki. Susah dilakoni kanthi lila aku ora ngira ora nyoba sliramu aja teko aku ora kuno apa tukur puji wong wis tak trimo tak pasrahke samar yen sliramu kelingan awang ayu anti-anti so pinter semoyo bae aku tresno karo kowe hatimu sagawe
trimo mundur timbang lara ati tak oyah wong kowe wis lali ora bakal bali pangaribasan awak urip karibang alung lelor lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ora bisa wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wong sing betah mripatmu wis ngerti sanyatane kowe seneng golek tenangmu dhewe tandur pangaring jebul dukule malah sugeki wong ayu tak anti-anti cobi semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu tansah gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging lumiting asmara ukurane tresno dudu bondo nanging lumiting asmara
Atan samara moring sukma Sinungkaya winahe ngasepe saking liap layap ngalungyo Nungsung wertawan Nursasana nggih man kali aji-aji kula man Durma gati menora ndelek man kula cukup ligo teng Buli man ujat-ujut ngombe kopi ngoten man boja sehat to le nggih man Panestune paman sengkuni sehat man boja Sawetawis kekedingan kanca-kanca putra Alesa picil saking tlatah Harga Mulya Gedangsari pimpinanipun Raka Mas Nanang
Marasoan nuhuni dawuh temanipun panjenenganipun Bapak Sugiman tiyang seli garwa ingkang saperlu cas panglipur ugi nderek mangi bagya anggenipun kagungan kajat non injih ngitanaken ingkang putra pun Bagus Abdullah Satrio Wibowo kalian Kusnul Fadli Afriansah. Mugi lare kasebat ing binjang dados lare ingkang soleh bektos dateng tiang sepo kekalih migurani tumrap nusa bangsa tuwin agami. Ugi nderek ndedonga mugi-mugi lare kasebat enggal dangan santemah saged nglajengaken menapa ingkang dados cita-citanipun. Menika larenipun pundi, Pak? Pun dolan? Pun mari? Oh, alhamdulillah. Oh, pun mari. Nggih muga-muga sesuk iso nggunakake sing apik ngoten mawon tadi. Dongane dadi putra sing soleh. Pinter ngaji, ora lali sembahyange, miturut kalian tiang sepuh, migunani tumrap masyarakat agung. Amin. Nyontoh kaya sing ngendang iki. Ketoke wonge dludak-dlodok ning manembahe ampuh jin. Heeh. Sowe ra sowan ning tlatah Sampang. Dulur-dulur Sampang mugi tansah pinaringan sehat bagas waras, lancar rezekine, letetanenan nggih panene saya kathah. Amin. Ki sesuk aja lali ngundang kanca-kanca melih. Ning MC-ne ganti. Nggih, niki matur sembah nuwun lumantar Mas Nanang kula saged marang sowan najan to didadak muga-muga ora ngledhis. MC Banjelan niki lagi repot ning kelurahan dolalane dibel wis wayahe luhur nggih mantuk. Nah nggih matur sembah nuwun. Tandha tresna menika kanca-kanca wonten ing tlatah Sampang dulur-dulur tasih kanutan kalian kula. Udakara gangsal taun langkung kula mboten sowan wonten tlatah mriki. Mlana saiki nek mbiyen keceluke Heri Gondrong saiki Heri Brondroli. Mergane rambute pun telas. Ora usah nganggo nyanyi bareng saiki langsung ngadeg wektune wis sore. Nah, nyanyi bareng wis tau. Kene. Iki pagi setengah loro. Rasa kesusu jam 3 santai wae iki setengah loro. Ya engko le ngasar ki engko jam 3 yo nganggo wayah ngasar ku rasa nggon-nggon. Ya. Yo, kene Mbak Dinda Jemblem ngadeg. Rasa disepoti. Rasa. Ono wae. Aku teko moyo ora digameli kok. Tetek kaya apa wae teko terus digameli. Nggih, saderengipun dalam ngaturaken wilujeng siang Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketoke wis nganu. Lelah Iya. seperti diriku. Ah iki wis seminggu lho piye to iki? Apa ya? Belah ngetok ki seminggu. Wis seminggu. Seminggu ngetok terus. Lek ora le ngetok. Maksudnya? Lewuh ki wis Oh seminggu. lewuh, nggih. Sowan wonten dalemipun. Pak Sugiman. Ingkang pundi Pak Sugiman? Pak, ingkang pundi? Sing pundi? Oh, sing disupetke sing iki to. Ya Allah, lho para alot iki lho. Sing sarungan lho, Er. Pak Sugiman sing pundi? Niki, pun mari, Pak. Weh, Sing disupetke ngarepmu iki lho. endi? Ngarepmu iki sik sarungan iki lho. Iki ngarepmu sik sarungan iki lho. Wah, nek iki ya bonge wedok kudune kaya kowe iki. Iki nggih to, Pak. Niki sik disupetke. Nggih. Oh, Ora. karo sing cilik. Wis mari urung? Ora ndelok to. Ndelok. Aku ki ora gampang percaya soalé. Lah ngopo? Nek ora ana pembuktian. Iki sing asmane Mas apa? Mas Fadli. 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 Berarti niki sing alit Fadli. apa sing ageng? Oh, sing ageng. Sing alit ndi? Nah. Rene oleh. Alah, cah bagus kaya ngene kok. Nah.
Iki. Kene jejer karo Mas. Nah. Gek dipadhakke le padha ora. Ora le madake. Maksudnya iki padha lenange apa ora ngono lho, kira ngawur. Pak, sembrono. nuwun sewu. Niki le nyupetke bareng mboten? Ora kena. Nek cara simbah mbiyen ki nek nyupetke Kakang Adi ra kena bareng. Ya ora kena ya kudu gentenan ladinge rak ya Gentenan, lah iya, gentenan. Ning kok sing iki katane minggring-minggring ora patek mari to kowe iki. Mari urung e. Mas Wadili saniki sekolah napa pun nyambut damel? Mondok. Ten pondok pesantren pundi? Darul Quran Wonosari. Anu, kuwi kepek kuwi ya Mas ya. Deki DC. Iya. Aku Darul soalnya Quran. aku ngerti. Apa? Aku yo kerep ning kono Mas. Tengok di pondok. Ora. Lah ngopo? Ning lore ka lho. Lah ngopo? Jajan soto iga. Ning lor pondok ora. Ora tak kira kowe sing ngobong pondoke ngono lho. Ora wong Lah aku iya. ki mahasiswa lulusan EK. Ah kae pegawene wong nggonku kabeh men dolo-dolo kobong ki apa do udut apa kepiye aku. Soale Saiki wis aman to, Mas? aman. Aman Nggih. alhamdulillah. Anggere jemblem dono wae ora dono kena aman. Kandhane aku ming ning lore kok. Sing Nggih. apa iki Mas Satrio kelas pinten? Pun sekolah dereng? Kelas berapa? Kelas berapa? Kelas 1. Disupitke lara napa mboten? Wuket bayi. Tak kandhani oleh mutekon lara apa ora to? Lah ngopo? Ya ora lara no. Nyatane ora lara ya kapok gur pisan ki lho. Ya nek supit ya beda karo wong bayen kok ya. Wong bayen jare lara ya kowe iki tuman pendak tau nyetet kowe kok ya nang rumah. Sing karo kowe wingi ra metu ndase lho. Hah? Sing karo kowe wingi ra metu ndase. Ndase digonanang ki apa? Mangsa. Lho, iki lho. Bapak ngene karo sapa? Karo sapa ngerti ya. Lah iya. Nggih. Ora. Tak kandhani sapa Pak? Sapa kuwi? Pak Belas. Pak, jenengan niku pinter, cerdas. Kok Putrane iso? jenengan pinten? Wong kalih niki kakung sedanten, wah cerdas. Lah kok iso? Ora rasa bola-bali, pisan bres. Mangsamu sesuk ora ngijabke apa piye? Maksudnya lesuk. Pisan. Oh, oleh supet ki pisan ngono lho, maksudnya cah loro supet ki bareng ngene iki lho, ngirit. Ngirit. Iya, campur sari ngirit. Sing mburi yo ngirit. Ora maksude mbiyen Mas sapa ki Mas Fadil ki ora gelem dewoke. Kek saiki ngewoke adine kek sisan ngono lho. Oh ngono, ya pinter wis. Karena apa Mas Fadli ku wis dewasa, timbangane dienggo ewo Pak, kita nggone modal, tak nggone mondok. Oh. Tak nggo golek ngono, ilmu. Lu iya. ngono lho. Ini Guyangi. anak kecil seperti ini kan pingine isik rame-rame kok kancane. Iya. Ini Mas Fadil ini kelas berapa? Kelas 2. Loro. Wis di pacar urung le? Aja, Urung. aja pacaran le. Kok beda karo kowe mbiyen. Ngopo lho? Kowe kelas 6 ngetengi kancane kok. Alangan kok. Ya datar ke lagu. Lagune apa? Wingi wis campur sarinan sedina lho ya. Wingi wis campur sarinan Wong sedina. ngapunten Pak, kula wingi mboten saged sowan. Ya karang ora dijak kok. Ora dijak karo kanca-kanca. Rumangsamu iki ya ora dijak. Bos sing mangkat gur pengendange tok to yo. Iya, sing mangkat iki gur pengendange Oh, iya. tok. Antok star ki pancen ngene iki kok. Antok ki sing wonge lemune kene mau to. Wah, Masa sing bagus dhewe. Ya Sing nungguran 12. Kok nunggu sing nunggu randu alas. Ya sing bau reksa randu alas ki antok lho. Nek kok kapuk. Ngomong saku. Lagune apa Mbak Jemblem? Nggih, nderek. Niki ngersake napa? Apa? Suwe ora rene ya, Mas ya. Mas Satrio, Mas Fadli ngersake lagune apa? Kelingguhan. Napa? Kelingguhan. Kerinduan. Ujug-ujug kerinduan. Ora apa-apa sama. Ora apa-apa jare. Ning Sampang ki bebas pokoke. Ya sing nembung Mas Heri, Nun. sing nembung lagu sampean. Nembungo dhewe. Nembung sapa? Ya nembung sing gameli mburi kok. Wah, santai nak aku nembung kentil. Ambok sing duwe iki singa aku ora wedi wae. Weh. Singa kur keceluke wae kok. Singa ora ndek siung ki ngene iki. Ora usah tunjukke yo ora nek kecer. Santai wae. Kelingguhan, anu kerinduan, Mas. Nggih, sing ngersake sing ngambungku gati ya, Mas. Ya. Nggih. Keluarga besar. Keluarga besar. Ora apa-apa. Oke. Pisanan langsung duet ora apa-apa. Iya. Janjane wingi wis campur sari gek saiki dina iki hadroh ngono ora apa-apa kok.
Hadro iki wingi. Kok bengi wis hadro? Weh. Wah, tiwas aku ra melu. Wah, melu ya kobong kupingmu kok kowe. Aja ngece. Padha karo diruqyah kowe anggere melu hadro. Mangsaku oleh. Yo, daterke minangkani pamundutan, Mas. Monggo. Sak kamat-kamat diaturke. Malah samrowan iki lho bocah terbange iki engko le ngunekke saiki iki kerinduan se. Putra Alesa. Betapa diriku pada dirimu. Aduhai Arjunaku, segeralah kembali pada diriku seperti dahulu. Asik. Rindu Kasih sayang darimu. Aku juga rindu lincah manja sikapmu. semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Musik Kasih sayang hati gelisah sejak kepergianmu sayang. Tak sabar, hati tak sabar menanti kedatanganmu. Selamatkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau merindu. Kuatkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu.
seperti dahulu supaya kita dapat bercinta seperti dahulu. Nah, minangkani pamundutan Banyunan. Minangkani pamundutan keluarga Geng. Ada request kita harus kembali ke Nyemek dulu. Iya, oke. Menika ngaturaken wilujeng rawuhipun menika saperangan para tamu ingkang sampun katemben rawuh paring donga pangestu dumateng Dik Fadil. Karo sapa Mas sijine? Satrio. Kalian Mas Satrio. Mugi-mugi dados putra ingkang migunani tumrap bangsa negara Tuwin Agami. Tuwin Agami. Mas Fadli. Mas Fadli. Fadli. Ini yang sekarang kelas 2 di Ponpes Darul Quran. Dehi DC. Deki DC. Darul Quran Center. Ya pinter ta aku. Del aku ora ngerti lho mau Biyen krune syuting wong nggonku kabeh, karyawane ya wong nggonku kabeh. Saiki mondok. Masih. Oh, kok sampean ra melu? Sampean ra melu? Aku wis mari. Wis mari nggih. Menika keluarga Geng saking pundi, Bapak? Kali Gesing. Gesing. Sing. Sing iki kono kae lho. Endi? Duel kono kae ledukan. Nggon Oh. Yo, aku makane rada capet-capet. Capet-capet. Sing cetha lho. Karena keluarga besarnya Mas Yudi itu semuanya bergerak di bidang perempian. Kuliner. Nasi Sego goreng. nasi goreng, Bakmi. terus bakmi goreng, bakmi godok, Magelangan. Magelangan. Sapa asmane Mas Wali aku? Wis mari. Hah? Mas Sumino. Pak Sumino. Ngersake lagune napa? Lagune napa, Mas Sumino? Lewong. Lewung. Iya. Ah, siap. Pak Sumino sing dikersake ket biyen ket aku isih indil-indil nganti ondol-ondol lagune ora ganti. Apa? Lewong. Nggih. Tak pinanggani. Welong atiku. Lewong. Nggih. Lewung to tak Pak kira Sumino. Ya, Mendadak tok paten-pateni to, Cah. Yo. langsung dikasih. Ora apa-apa, santai wae pokoke. Bu Marini. Yang mana? Yang di tengah, Bu Marini. Yang mana Bu Marini? Bu Marini kan pundi? Iya. Sing tengah jarene Mas Anto. Oh pinggir wetan, Bu Marini. Oke, Bu Marini. Pinggir wetan lah, wetan ki ngendi lho? Aku ning kene iki bingung arah. Wong aku ke arah hidupku wae bingung. Apa meneh arah kene aku bingung. Ngerti ku iki saiki aku marep ngetan bener ora? Kono. Ngendi? Wah, iki wong ki geseh. Ya ora. Kono ki bener etan ya, etan gek kulon, gek kidul, gek lor. Bu Marini, oh kula marep Kono ki lor ngalor. nek kudune lho. Ya wis. Iya ora, Mas? Cus, Bu Bener. Marini. Kono lor, Mas. Sugeng siang. Ngersake lagune napa? Ngidul. Oh, ngedul. Niki nunut Pak Sumino napa gadah lagu ki Mbak? Oh mboten gadah. Oh nggih nunut Pak Sumino mawon. Nunut. Lagune. Ya. Ya wis dipinanggani. Idot. Iya, Iya. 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 Sepi
Apa? Sing Embuh, Bu. takon mundur apa? Ora yo nek kepengkal. Iki jadilane wis syariah kok. Hah? Digedhekke. Ora apa-apa, gedhekno nggon-nggonan ora apa-apa. Men diedit karo Mas Anto. Iya. Men di viralke. Zumen kon benik tok wae, Mas. Nggon benik aja ngon kalung kon. Iki wis gur tak ganjel lho, Cah. Ojo do tertipu. Wis nah aku wis apal lagiane. Tenan. Tenan ngono lho. Ora ono isine to. Kowe iki kudu tak hapusin aja nek asline. Kaya pinggan ki lho, angel tweng ngono kae ya wis ngono kae pokoke. Sabtu Pandita Ratu Sing sliramu posisi aku Mugi Gusti ilahi tresnaku kakang dikawa Terima kasih. Adile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong bagus dadi aku nggodha ati siang rintan dalu Inarban jiwaraga ngundang rasa tumete sing kalbu Lir nguyai sekara katan bisa loloke atimu Suwe gantung ngenteni Iki Pak asmane sapa ya Mas? Ayo nyuwur preso dhewe. Sapa? Arep tak baleke duwite. Lah kok iso? Arep tak baleke. Eh, Takon ibu ira apes meneh. oh. Tak kira tene ora gelem. Ya. Sing ndi? Kula nuwun. Ya. Pas. Halo Bu. Pripun kabare? Niki mboten tekan mriki. Minal aidin nggih Bu. Nggih. Oh. Ya Allah, bokongku ki kaya ning kene donggo raya. Ngapa? Piye iki? Ora, kowe karep apa? Numangsaku lho. Mulane nek ndono ki bokonge ditinggal kene. Ane arek tak tinggal, Pak De. Jenengan kula titipi bokong purun mboten? Wah, jare. Iki kok ora tekan ya, Mas? Ora tekan. Tekan. Oke. Bu, sing wingking ngersake lagune napa?
Bojo loro. Bojo loro ya. Loro. Men kowe senane nglakok-nglakok ke tukang syuting kok kowe. Sing nyawer. Ya. Kono diladeni sing pawon, kowe nek metu mambu brambang ya mbuh. Penyanyi kok sangit ki ya. Lah untung wedok. Dadi nyangiti nok ngono. Anak lenang rak ya cilaka to. Senengane kok sing ora-ora lho. Sujune penyanyiku sing dono ki wedok, Mas. Ora muni kae, bengak-bengok ora tekan mike, kapokmu kapan? Ini men Bali dene. Nah. Wes men cak-cek ya ben wong ora tekan. Kepiye? Halo. Mbah. Mbah. Halo. Ya, men dijoli iki. Dijoli sing iki nya. Ngerti aku mau nggo mik dhewe sesuk meneh. Iki sone sapa? Sone Pak Santo. Daerah Sky. Gone Raska. Ya. Oh ya bener. Tenan wis pirang-pirang tahun. Sesuk tak sokong mik. Seprono Seprene son kok ora mundak mik wae ora duwe sing muni. Domongke ro Bagong sesuk tak sokong son tak dolke lemah sik. Padha wae lemu ngedol ya 10 tahun rung dadi kok ya. Kowe iki ra ngerti, jaman wingi poso iki lho kancane do ora ndek penghasilan wae aku iso tuku lemah kok. Kok iso? Lho. Iso. Pirang hektar? Neng nggon pot. Dengkulmu melocot kowe. Kuwi jenenge kur tuku kembang sak pote kowe iki ora tuku lemah kok. Lah. Pote isine apa? Lemah. Ha ya lemah. Ya wis aja ngeyel. Aku wae ora ngeyel kok kowe ngeyel. Sesuk iki apa sapa iki jenenge? Pak Blas. Pak Bupor aku ngertine sik Ibu. Heeh. Bupor iki sesuk jogane iki di keraminum. Keramik. Ya kok keraminum ku piye to kowe mbok ya sing. Lah munyuk ngombe apa? Keramik. Munyuk apa? Kera. Munyuk apa? Kera. Minum apa? Mi. Lah dadine apa? Keramik to. Oh iya. Lah ya munyuk mimi iki sesuk jogane arek dimunyuk mimi. Ya bener lambemu mbangane wong edan. Heeh. Terus ke mboten iki? Terus ke apa rek nginep? Lewunge ya sik lho sawerane gek metu pisan iki yo. Lho. Ya. Iki radong iki. Nyanyi Ibu urung iki radong iki. Ah ngopo? Nyanyi pisan kok njaluk saweran. Kene aku ki ning kene mik rong lagu jatahe padake. Bu, marini. Nek iki marini, sing tengah iki marinem, sing abang iki marimas. Mari Mas tok ombe apa kepiye? Aku ki yo kala-kala sok ning Bangjo Mbogem kae iki yo dodolan marimas lho. Marimas, dodolan marimas. Wo, saiki aku wegah aku. Marimas. Aku saiki wegah ngerti bareng kowe kerjamu ning Bogem lehmu buka usaha ning omah aku gah tuku saiki. Teneng apa? Nika nak dodol rica-rica jeroan Bu teng omah niku ya rempelo ya ngono. Gandeng kerjamu ning Bogem gah aku isa. Lah kok iso? Wis genah kok kulake ning kono pirang-pirang. Layak aku bar jajan ning nggonmu cilaka. Ning dalan ngerti wong wedok anggorok cendak lambeku jentar-jentar ra karu-karuan kae. Bar jajan ning nggonmu gah aku sesuk. Jeroanku ki sih apik yo. Ora percaya. Yo teruske lagune yo. Iya, teruske. Men, sik. Lho, jare antok nek rapik tenan ra ganti. Sik ya. Tak Mas, disup Mas. Suten sik. Rene. Ngopo lho? Rene to. Wah, munyo. Buka munyo norok. penyanyi Buka sitok. norok. Iki lho buka nom. Aritno munggah. Ritno munggah. Disup. Lah ritmu Awas ki, ya nanti ora. ritmu ki sing ndi Disup. iki? Iki lho. Nah. Kok kowe iki minggring-minggring tanganmu ki kok kaya ndemok luweng. Sikutku ki masuke tak pagolke men ra mlayu ngono lho.
Munyuk ana duntang ado-ado kon buka rit ning kene ra ya. Nek ngene iki kan aku iso bebas. Nek aku bergerak iki lho. Kowe sesuk nek ditangga Putra Lesa, aja nganggo klambi ngene iki. Lah piye? Gelungan komplit gek ngisor nggo pakaian renang ya. Men kaya kodhok ngampul kae. Masaku kok le aneh-aneh. Nah, Sabtu Pandita Ratu Neng sliramu Dadya sing jatahku sak lagu linggo. Okay. Lah sak lagu 100 aku ning kene mengko 10 lagu sak yuta e. Kok le mayir. Lek gamping men golek etung. Es anta, aku saiki wis insap. Wis genah ora? Iso 24 jam. Pak Lurah Sampang. Oke, siap. Oh iya, Pak Lurah. Sugeng rawuh, Pak Lurah. Sek antenane biasane ngersake lagu gala-gala, sapa ngerti engko judule wis ganti. Ya, Pak Lurah Sampang. Nggih. Iki ku angger nging pisan kas tak potong 50 lho iki. Kowe ning kene sebagai apa? Ning kene sebagai apa kowe? Kethek kopyok ya ning mburi lelinggo kok kowe. Son ya udu. Sugeng rawuh Bapak Lurah, matur sembah nuwun. Pak Lurah ngaturaken sugeng rawuhipun. Ngersakaken lagu menapa Bapak? Bapak? Gala-galan apa pun gantos lagunipun Pak Lurah. Oh, manut Derek Ibu. Derek Bundahara. Bendahara kok Bundahara? Ya Bunda. Nyuwun preso kalau Ibu. Ibu ngersakaken lagon menapa? Aduh aku urung urung halal bihalal karo Ibu karo Bapak. Ibu minal aidin wal faidin nggih Bu. Bapak Sugeng Riyadi sedaya kalopatan nyuwun pangapunten nggih Pak. Nggih. Sapal aku jemblem kan ngono kuwi ndi melek. Emoh aku milih sing tuwa ning ngopeni. Nek enom ki biasane ogor ngono kae. Terus pundi menika Bapak sekalian Bu ngersakaken menapa? Lagune napa Bapak? Lagunipun menapa? Oh Mas Anto. Apa Mas Anto? Loh. Ki kok Mas Anto ora apal. Nek kalau riyen menika gala-gala nek sakniki kirangan. Oh iya Ding. Terus pundi Bapak? Menapa dipun penggalih rumiyin kinten-kinten 3 jam mangke nek empun ngabari. Bapak ki rawuh ora nganti 3 jam isih duwe tugas liyane kok 3 jam ngawur. Apa yo? Ya paling ora Bapak ki rawuh setengah jam. Nggih, Bapak dipun penggalih rumiyin menapa mboten? Dalem. Oh 3 dina pas nek mboten gangsal dina Pak nggih. Pas pasaran sesuk sisan. Repot iki. Repot. Ya. Ibu-ibu sing ning mburi ngersake bojo loro cah cilik-cilik iki gur gembredek kowe iki do ngopo to? Nyambut gawe. Ya, gentenan kene. Iki sapa-sapa iki? Iki Anissa. Anissa ngadeg sik. Iki bakule sengon. Sapa? Cindy bakul sengon. Layak galihe putih. Lah iya. Cindy menambakan sik wong Anu golekno kompresor, Anissa. Kene Anissa sik. Mati. Nggih. Anissa rek ngersake lagu Pak. napa?
apa-apa. Napa niki? Sing alus sik ora apa-apa. Sik alus mboten napa-napa. Ya. Mati. Sik men dibenakke sik. Kene. Oh. Nggih. Nggih. Niki napa niki sing alus? Sing Tes. pundi? Oh, njaluk disayang sik. Karangan Nisa ki ya isih bocah dadi nguripke mik kurang patek apal. Oh, Mas, aku ora ngapal. Duwe-suwe ya iso nguripke mik sesuk ya. Mik apa? Engko nek rampung tak ajari carane nguripke Oh, ya. mik dadi men Ngajari kok piye? cerdas. Ya, lagune apa no? Napa niki manut kula? Sing alus Oh, ya. Sing alus. Ya, didendengke Mas. Men bali sing alus. Pengendange menyambut gawe ngopo ketemu pengendange nganggur gur mesake tukange ketipung. Tukange ketipung ketemu glang-glung sing ngendang gerudat udut wae. Ya. Pengendange iki Ora nyambut apa-apa, engko gawe. kan anu playon. Nek perlu ketipunge doleh kono lho. Wong Heeh. pengendang nganggur kok ketemu njaluk bayar 700. Masa aku le sembrono. Ya, nganggo bawa ora no? Monggo dibawani. Oh ya, aku manut sliramu. Aku terima jadi wae, Mas. Terima jadi mawon. Aku penak. Yo aku tak titip gek dadekno. Oh ya. Aku titip Nggih. bawa gek engko dadekno lagu ya, Nak. Bawa wis karo bojone. Heh. Bawa wis karo bojone. Wah, bojone iku ora patek krungu santai wae. Gumlang ringkang sekar ngambar arum ngebagi taman sangari Brutumu semono kok adepe aku ki lho. Oh ya, ya wis aku ngene. Mbok nek karo wong lanang ki sing didhepke ra brutu. Apa? Ya gila-gila ki disuguh. Lah wong lanang ngadepi wong wedok apa? Dodo mentrok bangsane. Oh ngono. Oh ya. Wah aku angger mulai nyambut gawe mulai gur tak depi brutu. Mulakno lalen aku. Ya wis. Amamet Prono Satunggu Karyon Jareng Triyo Baksi ngoceh kumbang hambreng nimbrong sono endah mulya lir tamane prahap sari Wes merah hingga sumburat neng wetan bernayeng
menyambut gawe. Ya. Sing ngetipu nganti bongko tangane kok sing ngendang gurung ledop wae kok mau ora gelem nyambut gawe. Menadil. Monggo pimpinane Mas Singo Sukirut. Galo. Saiki mandek alus ya iso. Suweke gropak ya iso. Nggih. Kandhane. Tenan, anggere singa sing nyekel ngono iki tenan wis. Heeh. Yuk. Kirut ki apa-apa iso kok. Heeh. Apa-apa iso? Sing ora iso gur siji. Sing ora iso apa, Pak? Siji. Apa? Rabi. Lah ra sida. Lah mbuh bocah kae iki. Ora kok. Padahal mbiyen ya wis tak ajari ngene carane iki gur ngene iki nang. Ajarine apa, Pak? Ya carane nyenengke bojo ki ngene. Tak kira ngajari apa? Ora nek kuwe ora tak ajari malah pinter nanang sih karo aku. Ketoke bocah iki gur glidhas-glidhis ning meneng-meneng gawa geneng ngono lho, Pak. Nek cara kidul gimbi. Gimbi. Lah, nek cara kidul gimbi ngono kae iki. Terus lusut nyanti-nyanti nyangklong sarung. Heeh. Turune gerdu. Gimbi karo Sarjiah. Heeh. Peri Santria. Kuwi. Masa lalune Kirut ki kuwi. Oh, ngono kuwi. Sing tak ketoni jenenge Nanang Sukirut ki dadi. Biyen sing jenengke aku. Oh ya. Kirut. Asline Mas Nanang Singo iki. Singo.
Urung malih dadi kucing. Urung. Urung. Ning singa wis ora duwe siung. Lah ngapa? Ya guru ngono. Lah wong wis poel. Oh. Santai kae Mas Oon kae ya kanca lara lopo. Biyen aku gawane turu ning Mas Oon kae dhek isih bujang. Ah nggih. Lah sakniki napa mboten? Heh. Sakniki napa mboten? Saiki iki lega nek biyen bujang. Oh ngono. Dadi beda. Beda. Ndak. Kirut ki senane sok ngelekke sing ora-ora ngono kuwi. Jan ngecok. Cok gugah kremi turu jane bocah ki kangen karo aku ning tak toke wae. Ngono ta. Kangen ya pelukan dulu dong. Lah iya. Ora sudi kon meluk Nanang kathek kowe iki rumah. Nah. Ya terus kena nenano ya. Monggo pedaye awan sing ondo tinggal pamatune Ya. Di Anissa. Nggih, Mas. Mah komplit. Ternyata nek langgam ya kepenak. Nggih to Pak De? Nggih. Penak langgam napa dangdut Pak De? Dangdut. Napa hadrah? Ya. Dangdut, oh Ya, nggih. engko bar asar dipolke bar dangdute. asar. Saiki minangkani sing sepuh-sepuh sik. Nggih. Mergo apa sing isih lenggah ki ya para sepuh sik isih akeh sing lenggah dadi ya men pradin. Nggih, Mas. Ya, sekene iki ngasuh. Ah nggih. Lingguh rung gayemi. Angenteni nggih, ada request langgam angenteni nggih saking Bapak sinten wonten mrika. Pak Belas. Nek ora Pak Belas yo Pak Likur. Astagfirullahaladzim. Sabar nggih Pak, sabar. Sabar, sabar. Tarik napas. Sabang bar. Tuang, ya. Ya, nanti golek isik. Oke. Buka celok nggih. Oh, ya nganggo bawa wae yo. Ya nganggo bawa. Ya kono dibawani sini. Bawa ngujiat ya. Cindy dibawani aku Dibawani, tak rungokke, nggih. ya. Dindingane Mas. Tak tunggu seliramu rawuh Jambak pindah
Ya, kita doakan juga buat Mas siapa tadi Pak? Mas Fadli ya, semoga apa yang diinginkan segera tercapai. Semoga yang diinginkan tercapai, menjadi anak yang soleh dan soleha. Sekolah ya jolali ya, jangan bolos kayak aku. Yeah. Mas Fadli nanti juga boleh request lagu apa ya? Aku nganteni tekamu kaya nganteni modene wayu janjimu tansah seniman jroning kalbu daku somang babu janku Najan to isih SMP karang yo klino ngetutke dalang. Jadi iya. Mapan sak barang-barange. Besok udah mau SMA kelas 1, Pak. Besok? Saya. Iya, kamu mau ngasih aku buket enggak? Kepiye? Mau ngasih aku buket enggak besok kalau aku udah lulus? Sesuk ngulono tak buketi wae santai. Buketi apa ta? Ya buket bunga itu loh. Lah iya. Sesuk ora Iya. gur kembange sak wite sak oyote tak nehke kowe wae Mau santai. aku nak kowe. Santai wae, ora perlu wedu. Kledang-kledang gawe teko kepranyok janjine dagang Wonten sinten Bapak Ibu kesampun kepareng sesu panjenenganipun ingkang bandel karya. Lumantar kalong ngaturaken wilujeng rawuh matur sembah nuwun donga panjenenganipun. Sugeng lengkang, sugeng rapi pasukatan kanthi martu matikaning bekalih. Janji
Iki seniman sore iki kolaborasi. Kolaborasi apa? Gunung Kidul iring lor dewi karo Gunung Kidul sisih kidul. Mbak Jemblem tengah. Ya, Aku kowe Anissa iki wiring kidul. ya. Pak ini juga di live atau di apa ini live ya Mas? Live streaming. Oh, live streaming. Apa channelnya? Channelnya apa? Hah? Oh tayang ulang. Oh tayang bulan. Ya sama Pak kalau angel sinyalnya. Sinyale undlap-undlup kok. Adi ora iso tinggo live streaming. Kledang kae teko Dek Cindy. Pripun, Pak? Terima kasih. Ya, sama-sama. Ingkang alusan sudah dipinangkani nggih, Pak, Bu. Iki Nggih. gandeng Apa? saksek wektune wis arep asar satu tembang bersama Mbak Dinda Jemblem terus kita break untuk asar dulu. Mbak Anissa ngasose. Kok Mbak Cindy ngasose kene. Dinda Jemblem si miliki di weleh-weleh. Kene. Spotnya Mas Nanang. Tembang terus break ya? Permintaan seraginan satu tembang terus kita break untuk kumandangnya dan asar. Loh. Ya, teater kayak seraginan apa belum? Derek, duet apa dewe? Dewe ora apa-apa. Yo, wis. Apa Mas Nanang? Sira Kinan. Karmu ora pedang kuning, po arep Arek lali janji. lali janjine, po Aku gelo, manut. po ninggal katersan karmu. Saiki pun bawa seso ning Mas Nanang saiki. Kandhane kok. Heeh. Aku salah ning ngarane judul Tipaido kok. Heeh. Trimo ora ngarani wae. Bocahe bagus, menengan. Gus. Sawang saka Merapi. Heeh. Jan. Apa Mas Nanang? Sesuk bar kuwi kek nyopir truk, ya. Podang kuning sing dikersake. Oke, nggih. Siap. Ini sing kersake puding konang. Puding konang. Oh ya, nggih. Podang kuning, Mas. Oke. Dikasih tembangnya podang kuning bersama Mbak. Aja do cedak-cedak flash disk diganyang kowe engko. Zozo
baju merah 50.000 sudah lunas. Terima kasih, monggo Mas Heri. Nggih, matur suwun nuwun. Bapak Ibu boten ateges ngirangi pakurmatan awit sekedhap malih wektalipun adzan asar pramila kepareng kanca-kanca putra alih sami jil saking Tlatah Gedang Sari sigeg sawetawis kagem caos pakurmatan dumateng katang muslim ingkang badhe nindakaken salat asar. Dun.